ngenteni aku joget to. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Mas Heru, cintaku mbok ya sampun lenesu nesu, kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras bagus, ndak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku, duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumeneng ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur Yang punya sabar. saben dino. Yo, Ibu cantik, ayo goyangnya ke depan aja Ibu. Dinata Production, Ibu, Balai ayo Pas goyang ke depan dong. Entertainment. Yang gede tempatnya ayo. Oh, aku kesana aja. Oke, baik. Sikat dong. Aku tak salaman dulu sama Pak Bos ya. Selamat siang, Pak. Pak Bos, cintaku mbak ya sampun lenesu tapi besok rasah kudu nganggo mecucu emang panas bagus ndak beda karo aku tembangan manisku. Ayo Ibu goyang lagi Bu. Oh, duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumeneng ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Ayo Bu goyang Ibu. Tresnaku ora bakal luntur selingkuh, ora bakal goyang saben kahanane bubrah. Aku kesepian ora mungkin berdua, matur suwun sampun ana ngenteni saben dina. Ini bonusnya Mas, pare Mas. Ayo Ibu cantik goyang dong, ayo sayang. Bos Rakia, saya apa enggak Bos? Bos Rakia goyang dong Bos, sabar dong. Cintaku mbak ya sampun lenesu nesu, tapi sok rasah kudu nganggo mecucu. Mas Keping, selamat datang Mas Keping. Itu yang mulai kerja ya. Pacaran ya, pacaran.
Matur suwun.